Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Salawat Qutbul Aqtab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Hasiyate sing nomor 1, kangge nambani tiyang sakit edan lan penyakit punapa kemawon, caranipun mekaten: dipun waos nisful lail kaping 100 ba'da maghrib lan ba'da subuh kaping 3. Saben-saben miritaken nalika sampun rampung selajeng sujud kalih nyuwun marang Allah punapa ingkang dipun seja, kang supaya Allah Ta'ala paring punapa sejane. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Hasiyat sing nomor 2, sinten tiyangipun ingkang sakit panas ngelu supados ngata-ngatahaken maos sholawat punika kelawan dipun kemuli badanipun, insyaallah badane rasa kepenak alias waras. Hasiyat sing nomor 3, kangge tombo sakit madaran inggih punika panjenengan waosaken sholawat punika kaping 7, nuli dipun sebulaken wonten ing epek-epek selajeng dipun usapaken madaranipun. Hasiyat sing nomor 50, sinten tiyangipun nggadahi penyakit watuk supados enggal dipun paringi waras, panjenengan waosaken sholawat punika kaping 99 kalih ngadepi toya wonten ing wadah gelas. Sakbakdanipun rampung anggenipun maos selajeng dipun sebulaken wonten ing toya, nuli dipun inum isuk sore kaping 3, insyaallah biiznillah dipun paringi waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.